Sokok metu bareng. Kita goyang lagi bro. Gelombang semula pertama Mr. Joko Kondo Ku serdiane Alzo. lewat gelombang semula aku krungu suaramu banjur kenal-kenalan kirim-kiriman salam jo terus gol-senggolan penasaran pengen ngajak ketemuan lewat gelombang semula aku krungu suaramu terus kenal ku wes laku gelombang asmara aku sing sering diputer saben dina umpama bisa aku gayo lintang kepengin tak petek ketaweno sliramu sayang ning kahanane aku durung ngerti slirane gelombang semule sing bisa diati-atine. Durung suwe nggonku kenalan ben krungu suarane ati tansah tatapan penasaran kaya apa slirane isih ledan apa wis ana sing duwe samono atiku kerungu suaramu deg-degan rasane atiku gelombang asmara ranyonuke tresno saka swara dadekke bungae rasa umpama bisa aku gayo lintang kepengin tak petek ketaweno sliramu sayang ning kahanane aku durung ngerti slirane gelombang semule sing bisa diati-atine. umpama bisa aku gayo lintang kepengin tak petik Ketaweno sliramu sayang ning kahanane aku durung ngerti slirane gelombang semule sing bisa diati-atine. Dadi kanca pentinane Neset cocok. nyandungi lho